Mbak Nur. Ya, nanti disusulkan kalau yang buat sobat ngebiar lagunya Pawelingku ya. Boleh nanti, boleh terserah nanti monggo Mas Dalang berdua sebagai moderator atau pengatur acara nderek. Siap. Oke, kula nggih manut sing luwih tuwa. Apa? Kula nggih manut sing luwih tuwa. Oh, lah iya berarti Mak Cange, piye Mak Cange? Mak Cange. Nggih dipun pinakani langsung mawon, Mbak. Langsung mawon Nggih, nggih. langsung mawon. Oh nggih, Pawelingku nggih. Nggih. Nggih, menika. Nanti disambung jenang gula versi dangdut. Anteng maju teng. Nah, monggo, perwakilan Mbak Anting. ini tanda terima kasih dari sinden-sinden ya. Ayo Mbak Antil. Buat sobat ngebiar Indonesia. Jadi ini sangune gue sinden tapi yo sinden udah merembuk di apa grup nanti kita tetap memberi buat Kas Yogo gitu. Oh, sinden ki baik hati. Baik Kandhane hati. yo. Buketmu kuwi kas. Tak Buketnya doa. Tak gua arul kok. Ikut ya jenang gula naik ya. Oke. Spesial buat sobat ngebiar Indonesia. Menika juga habis berulang tahun kemarin 25 Oktober. Celok dari sini aja ya. Sekali aja nanti masuk jenang gula versi dangdut. Nggih. Oh nggih, Mbak. Kajengipun mboten namung Mbak Anting sekalian kalih Mbak Tatin. Kalian Mbak Tatin, Mbak Tatin. Orang ngupil wae. Oh, senengane omong. Ora cutak-cutik. Maju dulu, engko tadi ki ora besesal-besesel gitu. Sini. Iya sido berdua, nanti berat sebelah aku. Ini sini, sini loh. Oh ini sama Mbak Tatin juga nggak? Iya, oh, sama ya. Ayo Mbak Tatin.
Roki. Ayo. Matur nuwun. Matur. Makasih. Mbak Tati nampun lenggah rumiyin. Nggih. Lah. Minangkani pamundutan saking Sik tak nilai HP meneh ya. Kadung Tresno kuwi lho. Kadung Tresno ki aku duet Karo sapa karo kali Lintang to? Mbak Lintang. Ah, oh, liyane. Liyane. Liane apa? Heeh. Liyane mau Ya gak dipikirke sike, aku tak ngucapke selamat ulang tahun nggih PKWL. Semoga tambah kompak, tambah seduluran sak lawase. Terima kasih supportnya buat kami warga Laras. Pokoknya sehat-sehat semuanya nggih Pak Bu nggih. Nggih, amin. Wis Mas, nek ra ono rasa golek-golek aku linggo wae. ono iku. Ono. Oh. Anu Apa? ae. Ning ora dhewe aku ya. Ah oke. Nah, meni Roro Jonggrang lho, ning karo Mbak Agnes. Ya. Agnes lanang. Ah. Oh iya ya lanang wedok ya. Oh, kudune lanang wedok Kuwi iki. lanang wedok ya. Oh. Apa Anu. mau ana lali janjine sama Bu Pras? Lali janjine saking Bu Samijah, Bu Prastiwi ini Ya. dilintuni mawon. Mbak Tatim. Sama Bu Pras enggak? Iya, oh iya. Mboten napa-napa. Ayo Bu E. Ayo Bu E. Nyambut gawe Bu E. Iki padha-padha le atos Sik, lho. alon-alon. Alon-alon rasah melumpat. Alon-alon. Oh, iki mat bleh-bleh Alah. dilang. Mat bleh-bleh dilangkai wae. Iki mungsuhe bapak mbiyen wong loro. Ditunggu. Nah, Iso ora. lali to Bu. Coba. Sik. Nah, Ah, Nek sing menyet wong tua kok angel ya uripe. Heeh. ditambahi mboten iki? Tambahi apa? Tambahi wong kok, tambahi apa? Tambahi duit ya kene. Emoh. ah Mbak Oriza. Ya Oh Mbak Risa, iya bener. Nyambut Ayo gawe. si cantik ini ya. Ah. Kok ayo dhewe wae Ben. Mbak Oriza. Heeh. Ya menika pemundutan saking sinten? Bu Samijah. Nggih. Nanging mboten saged rawuh. Oh, nggih. Matur nuwun Bu Samijah menika Bu. sampun kula pinangkali. Nggih pokoknya matur nuwun kagem sedaya ingkang sampun support kita Monggo semuanya. Bu Kristin menawi badhe joget. Oh, Siapa yang mau joget lagi? monggo. Oh, Monggo Bu. Alah padune main entuk sawer to. Oh, alah. Kode. Kowe mbok ora ngono kuwi to, Deng, Gadeng. Ora ya aku. aja ngono kuwi marai sini-sini. Nggih, Bu. Apa karepku ya kuwi. Alah ya wis pun padha wae jane iki. Monggo Bu. Mboten. Oh, Pun mboten sah. Nggih monggo Mas. Nggih, monggo. lali janjine Boten sah. kagem Ibu Samijah. Seunda-undaan ya.
Matur nuwun. Yo jebul yo tetep entuk saweran. Kas kudune nek saweran iki mlebu kas. Kas. Kabeh kas pokoke. Ayo. Oh, saiki iso napa mau? Bajing loncat. Bajing loncat nggih, bajing loncat riyen. Mbak Ayu bajing loncat. Nah. Nggih. Dedek Ayu. Dedek. Sugeng dalu Mbak Ayu. Dalu. Sugeng dalu Mas Gading, Mas Gadang. Nggih. Nggih. Pripun? Pripun lang mboten Menika ngertos. minangkani pamundutan. Nggih, minangkani pamundutan. Bajing loncat. Bajing loncat. Nggih, saking sinten? WA-mu ki mau. WA Saka nggonamu. Pak Tristianto. Nah, Pak Tristianto. Aku kleru. Kene ra enek kok. Mbak Elisa mau ki. Wah, iya berarti. Oh. Nggih. Ya sakderenge kula mengucapkan Nggih. selamat ulang tahun untuk PKWL. Terima kasih untuk dukungan moral dan material. Pokoknya terbaik buat panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih. Nggih, sampun? Sampun. Nggih. Iki aku dhewe tenan iki. Among Kowe lah bajing loncat ki Lah iki dhewe. iki sak suwane do nembang ki sapa ya? Aku ngejak sapa ya? Kowe ya, Mbak. Kowe kowe dhewe ngono. Lah bajing loncat ki Lah, kok biasane dhewe keterangane kok. Piye ngono jare aku sing nembang kok goleke nggawa yoga. Lah arep ngejak sapa? goleke go wiyoga. Aku sing nembang sing entuk
Lah ya aku piye? Heh, apike ngejak yoga apa ya? Ngono kuwi apik. Ngejak sing ngendang. Aja ndak saya remuk. Kuwi apik sih. Tenan sing ngendang ki apik tenan. Kon ngibing. Mau wis WA kowe. WA piye? Engko sampean sing joget ya Bu, sing embang ya Bu, aku sing joget. Lah toh. Cocok. Tenan kuwi berarti cocok. Nggo hiburan. Ayo. Hiburan. Aku yo nyambut gawe ngono sing entuk sawer lho. Dumdil. Ayo di spoti. Gupak gu. Harus bekerja sama. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Ayo. Gupak gu. Gupak. Spotnya apik banget ya. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Alah ya ampun. Toh. Ape? Ngono arep omongan kowe ora update. Nguripke mek ora iso. Nguripke mek kowe ora iso. Menguripke mek kok dadak karo anting wong aku kowe yo. Oh, Ora nek kuwi lah sing gawe anting. Oh, wis kesalahan iki wis. Ora aku sik tak urus mosik. Do apa iki mau jenenge spote. Ngecek mek kok ces. Urung wiwit kok wis remuk tadi. Iki mau do apik-apik ana sik Bali, Pak sik Bali terus ana sik ora ngira bareng aku lho. Piye kurang piye spote kurang piye? Arep pengen sing Bali apa piye? Oh. Modern. Gupaku. Gupak. Gupaku. Gu. Esen aku. Esen. Lah ngopo kok isin? Sugeng dalu Bayu. Wah, Isin mergo gupak kuwi mau lho. Apa nek ning kene sugeng dalu. Kok terus sugeng dalu? Nek ning omah ndi kopine? Aku ora tau gaweke kok. Aleman. Lah ya sing ngombe kono ya gawe dhewe. Ya kewajibane wong wedoke ngono kuwi. Mula anggere jagongan ke istri yang akan menjadi bidadari di surga adalah siji istri yang selalu menemani suami saat duduk. Menemani makan. Ngono kuwi contone kuwi. Ngapa aja keploki ngapa? wis Ben. Rasa melu-melu. Apa? Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah men gayeng. Kopi anggepe bojo kopi. Apa? Apa Om? Kira ya ora ngerti seleramu to, Pak E. Lah wong urip wis 10 tahun kok ora ngerti selerane iki. Kowe iki. Wae. Besok gaweke wedang uwuh. Benak ya. Ayo wedang wo. Heeh, seroke mburi ngomah kae. Elek to. Wis nyanyi. Apa susu? Ah suruh semene kok. Wis. Wis jelek. Jos. Hah? Jelek to? Lah ya. Jare jeleh kopi jeleh. Kopi jelek. Susu. Gendalu Pak Dikari. Nah, Gendalu. Wah, wah jantan bapak-bapak ibu-ibu dangu mboten pinanggih nggih. Allah bahasa. Kangen kula. Alah. Nggih 1 tahun nggih Pak. Edian. Kas. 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 Aduh. Kas. Wah. Kas. Kas, masuk kas to. Oh, matur nuwun sanget, Bapak. Kas. Saya kita diliboke kas iki, Dos. Kas. Kas lho. Ki Oh. akeh. Engko ki ora mlebu kas saiki kase iki. Timbang kok digruduk uyoga. Aku iki Piye? wis ngarep duit 50 ya ameng-ameng nyawa to. Wis saiki nggo aku. Kas kuwi iki Engko tak keke engko. gak sapa? Stop. Iya. Oh tak kokeke aku wae. Nah, Kayak nembang. suami yang baik iki dikeke Lah iya. Ra aku lagi ora apik. Jare suami pengen masuk surga iki harus mengayani istri. Ngayani ora ajaran apa kira. Salah. Manuk iki kejaba saka mabur iso apa? Nah, apa? Apa ayo? Manuk liyane mabur iso apa? Heeh. Apa? Manuk. Dislentik. Ora. Oh, Ngawur. Oh, lah berarti sok diselendiki. mesti tahu kelakon. Dicekel. Ora iso.
Lah apa? Hah? Manuk Kecuali iso mabur. Heeh. Manuk iso ngadeg. Iya. Wis to aku arep ben kaya cak percil ya. Ngopo ae? Ben nembangku. Wis jo klidik ya becen. Salah isin aku. Ya ora. Sepinten Pak Gede? Bawane Om Kezwan bawane. Ora iso, Mas. Sithik-sithik Om. Pak Geter mau oleh bingkisan bukas ya. Iki lho aku ya oleh iki. Iki kas. Oh. Pokoke Lah saiki kono kas. pengen entuk bingkisan apa piye? Nek lak kuwi mau dudu saweran. Hah? Bukan penghargaan. Oh, penghargaan ya khusus dadi Mbak mlebu. Ika, Mbak Iki Anting. mau. Ah. Oleh mergo rabi ya. Kowe pengen aku oleh bingkisan ra. Nah. Pengen ku bingkisaku peken wis. Nek ninggal ndas. Mesti karo sing mau bengi ning story kuwi to. Apa? Sing mau bengi diupload story kuwi to. Ora. Aduh. Mau bengi mayang kok ora ngejak aku. kuwi. Wis Ora ben. percaya apa piye? Mergane ning kono ki sing joget-joget ki Ora masak. Mergane ngopo? Mergane mau bengi rak warga larasi pentas. Wo. Singo-singo residen. Oh. Singo-singo ning warga laras. Gunung. Diartekke. Wis udah ngerti artine. Wis to diartekke. Diartekke. Kowe ra jeleh apa? Ora. Wah edan kok. Nek mbiyen rak Pak Desiono. iki sing nerjemahke. Ora pisanane Pak Seno Suwardi. Heeh. Terus Pak Desiono. Almarhum. Heeh. Saiki gendenan. Rasa. Aja ya, tak uwet-uwet ae. Tau cah baguse wong ngene ya. Ora ana tunggale. Oh. Calon. Apa kok tekan kono banget? Ya gak wis, gunung. Gunung Galunggung. Apa Gunung Galunggung? Ayo jenenge ana Gunung Galunggung. Oh iya. Sing terletak ning Jawa Timur. Jawa Barat. Oh, Jawa Ngono wae kleru. Apa basane Sunda kok Jawa Timur. Wo. Iya. Jawa Barat. Kapungkur. Kuwi lho genah terletak ning Kapungkur. Kapungkur ki nang burine. Dadi Oh, ngono. Zaman Gunung Galunggung Heeh. kala biyen. Heeh. Kepungkur. Oh. Gunung. Gununge ana loro, Mas. Heeh, ana loro. Gunung Galunggung. Gedene padha apa ora? Ya gumantung. Oh. Kok gumantung piye? Ya nyok, ya ora gunung Delik apa ora? kira Gumantung apa? ana loro. Ketinggiane iki beda. Ketinggane MP apa HL apa? MDPL. Oh alah. MDPL. MDPL. Oh. Ketinggian gunungnya MDPL. MBHL ngawur. Berane sapa? Anting Kerep munggah gunung kok mesti ora apal. MDPL. MDPL. Kepanjangane. Kepanjangane Heeh, kepanjangannya FDPL ki apa? M Mari. Apa? Mari. Mari. Heeh. Terus. D. D. Mari Dolan. Mari dolan. Oh. MD. P. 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 Mari dolan pendakian. Oh. Pegunungan ya iso. Oh, pegunungan. L. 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 Lihat-lihat dong. Oh iya, heeh. Wis ben. Semadan ketunjang. Nunjang dusun Sumedang. Nunjang. Yen tak Galunggung ki rak tau meletus to. Tahu apa sing gede banget? Wah, kuwi apa kuwi? Apa? Tahu bulat, Tu. tahu pom, Tu. tahu kripsi. Crispy. Kuliah apa kripsi? Tahu kok kripsi? Crispy. Kuliah apa tahu kok kripsi? Aku self kleru terus
Kripsi. Mau Crispy. DHL. Tahu crispy. Udu. Ya maklum karang orang tua ki nyok kleru. Crispy. Heeh. Kripsi. Tuh, lah apa? Tahu apa? Tahu isi Sumedang. Tok tahu ngonangi urung. Tahu isi Sumedang. Heeh. Urung, Mas. Urung tahu ngonangi. Urung. Sesuk tak jak golek. Golek. Nanti nang SMKI. Oh, awe. Kok dodolan tahu apa piye kono iki? Ora kuliah sekolah, Mbak. Ya tahune kripsi iki. Grafku kripsi. Crispy kleru terus. Talaga. Apa guyu? Ora. Telaga. Talaga. Telaga iki danau. Oh. Sukawayana. Sakawananya. Soka. Wak dibenake sikik tutuke iki. Sokawayana. Sukawayana. Kuwi istilahnya papat kiblat 5 pancer. Wow, wah jero iki Tegese. makro iki. Iya. Jero iki. Tegese. Soka iki soko. Soka ki nang Soka tengah. ki gendeng. Warnanya, Wayana. Wayang. wayanya. Wayana. Wayana. Wayana ki apa? Wawetan. Heeh. Ya. Ya kulon. Nah. Kidul. Lor. Dadi tak papat kiblat 5 pancer soko. Heeh. Iya iya. Oh iya. Beda. Heeh. Rembecik. Kuwi apa kuwi? Kuwi barudan. Heeh. Nek barusan Apa? Becek. Oh, Rembecik. Becek. becek. Rembecik. Apa nek becek iki kudu barudan. Lah, wah. Wah. lambene elek iki senengane. Dalan-dalan. Dalan kae lho. Oh, Jeblok. ah kuwi lho dalan. Jeblok. Jeblok heeh. Bocah ora ngerti apa-apa kan tuh. Wis nonton Boleh iki. gitu. Sinau sithik, sinau kei dhuwit. Hah? Tak kon Kok sinau seneng kei kayak dhuwit. duit piye? Wis to kowe penting nembang kok. Di tengah gua. Dadi rembecik jeblok-jeblok ning jero guwa. Nang tengah. Lah po ning gua ki becek apa piye? Wih. Nang guwa cerme kae ana kaline dadi Lah kok becek. tau mbok cek rono to. Kuwi prihatin, kuwi nggo prihatin kono iki ana guwa Lah ya aku dalang, jakan guwa sinden. prihatin. Kowe iki ngelih sedolo kowe nangis kok. Oh, Ya aku tak sangu sego saka ngomah. prihatin kok sangu sego kok Saroja Kusuma. Sangu kuwaci. Ya ora apa-apa. Kompak lho awake dhewe sini ya. Ora tau ono sing ngundang ya. Ono. Ya urung wae. Oh, Sesuk. iya. To. Tenan to. Oi mah, wis do mati kabeh. Kok contone kok wis do. Jare arep ditambalke kuwi untune. Ora dibales lho. Apane? Kowe Mbah Ketor aja dibales. Aja. Aja. Kualat. Aku sing ngalami soalnya. Nenek aku ora kualat kok. Coba. Lah kok iso? Hah? Coba. Apane? Coba nek jare ra Lah kok ora kualat. kualat ki ngopo? Lah ya lek geter kira aku ra ya nunggal sak peguruan to. Padha-padha merguru nanggone Tahu skripsi iki mau. ora. Meguru nandi? Nanggone Rama Bargawa. Wuh. Koncone Durna iki. Wah, kalau Durna aku Bisma. Oh. Durna Bisma. Wis Junjungan. Kuwi apa kuwi mau? Junjungan. junjungan ini dijunjung. Oh. Dijunjung, junjungan, nah dijunjung. Oh iya. Junjungan ini carane kuwi lho. Apa Lah junjungan? hubungane karo gua. Kuat ora apa? njunjung ki? Lah ya nek mlebu gua dijunjung. Kowe Aku mbok junjung ngono. Sa- Junjung sapa? Soale nang gua rak becek to, dadi kowe tak junjung. Lah apa kuat apa piye? Ya ora nek kowe ora. Engko nek aku ngomong jujur kowe nesu, junjungan wis. Yo Mati muni. kok karo napuk.
Jane enek dendam pribadi asli. Dendam. Angel dijak dendam. Kok kan alasan. KDRK. Apa kuwi? KDRK ya apa? Kekerasan Apa? dalam rumah keisuan. Kowe kok ro aku jangkar to? Piye? Mbok Om, Oh, ya. si Om. Si Om. Om geter. Yo. Ulah pundung tudis sungkurulan sungkan. Ulan. Apa kuwi mau Om? Ayo tegesnya apa? Ulan pudung. Heeh. Ulan. Ulan ki kancane Ulan Jamilah bareng kae. Ci nego. Ben. Mumet merasakno dhewe. Ayo terus. Lah urung sida diartekke kok. Urung sida. Sesuk tak golek nang kamus iki, Mas. Yo. Wis. Teyan Tarim Edian. Waduh, mau bengi ngendang Tarim Wah. Wah. Empumpune Bantul, Mas, Jogja. Pumpu. ahlinya ahli. Ahlinya ahli, Intinya inti. intinya inti. Apa? Masih ada inti lagi ya. Apa? Ya wes kuwi. Tarimaragamayana ngancik Ngancik. Ah ngancik. Meneh. ngancik Ngancik meneh. Pindho. ngancik Ping telu ning ngancik. Imbuh Peng meneh. telu. di negara hati Mbok sesuk nek dandan iki andeng-andenge direng. lah ngapa? Ben ketok manis lho andeng-andeng ngene iki ora ditablek pupur. Ya ora apa-apa ta ya. Kaya Bu Surni. Oh, sing wis ra ono meneh. Oh ya aku kok ya cepet. Ujan kok medeni to. Oh, contoh watmu kok sing wis ra ono. Ya mangga, Mas. Kula joget iki. Ora yang-jangan wae. Nah, Iki balekke kipas angin. Oh. Arep piye? Ora. Kipas Kuwi angin lho Mas ning. aku mbok tukokno kipas angin. Ah, kuwi. Lintang kuwi lho. Awong nang omah, amen kipas angin cilik nang omah sing gedhe wae ora tau tanggo kok. Lah ya masa. Lah men cilik. nyindan kok karo nggawa kipas angin. Lah nek awak semono to kae kipas angin sik atau kipas apane ngene? Lah ya apa raine? Ya ming ra itu aku liya-liyane sumo. Lah ya ora kuwi gak iso dilebokke. Leboke ilang kok. Wis angel. Monggo. Monggo Mas. Iki joget iki. Yuk. Iya. Oke.
oleh apa piye? Hah? Pos. Pos Pos. gerdu. Lah pos kok. Paus. Kaya nganu, Pak Gareng Semarang. Oh, sing dicontoh rak kuwi ya ta. Oh, karepku nyontone angel tenan lho. Lah yo nyontoh apik ki angel tenan kok. Ah iya, Pak Dita apik. Wis Sing nyontoh elek penak tenan. Lah Asli. iya. Wong Nyontoh tumindak barang elek. elek ki penak nyontoh barang apik ki angel. Heeh, sesuk aku tak sinau sik elek sik gampang. Wes to? Wis dadi contoh ya malah arep. Wah, yo gek wah ceblung dhewe aku. Yo. Wah kaya Mr. Bean. Bajing loncat, bajing loncat, kastanan. Aduh. Narasan
Matur nuwun. Matur Pak, nuwun sapa, Pak? Mbak Mbak Ayu. Pak Tristianto. Nggih. Nah, mungkin-mungkin to. Kesel Lah lho. senenge wong joget terus nembang iki lho. Lah iya nyambut gawe iki ya kok ngene. Kuwi tegese duite dipangan ki halal. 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 Iya. Pun nggih Mas nggih. Nggih, Mbah Nun Om. Ayo nok, iki Ngopo? ngelingi wekdal wis setengah setunggal. Iya iya iya. Sopire. Sopire. Bar nyakil iki, Bang. Nggih. Mbacutke laku. Bacutke laku iki. Minangkane pamundutan kok dibacutke Goro. nggon goro-goro. Nggih. Yen kladuke Skorna mundhak bakal koncatan kaprait naning batin ya, Nduk. Iya. Saiki, Mak. Heeh. Ya ayo tak derekke. Tan samar pamoring sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi simpen ing kalbu bambu kaning parana tarlan saking lep-leping aluyup pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati Wautuh kaya mangkono. Datan kena cap ingkang mempun wonten ing negari Ngamarta Gantya kang pinuwus nggih Sang Pandya Betari Durga amrepeki dhateng unggihaning Patih Harya Sengkuni. Sengkuni. Sikra bala kang tumingal acampu samya medal lilir dadit wileting gada Dayu anggung manguncang nidi Tobat Sengkuni. Inggih wonten pangandika ingkang adhawuh dene paduka nimbali dhateng kula pun Sengkuni. Wektu dina iki nyicila bungah sawetara Sengkuni. Awit wis ana trontong-trontong sulaking pepadang bakal kasembatan apa kang dadi sediamu? Sedya kula ingkang menapa nggih? Nalika semana jeneng kita tapak semeti malah dening ora ana liya kang mbok sebut kejaba mung panjenengan ulun supaya bisa mrepeki marang jeneng kita Patih Harya Sengkuni. Inggih. Ngertenono Sengkuni. Apa kang dadi sediamu kepiye carane Pandhawa kudu tumpes tanpa sisa ulun duweni karti sampeka. Supaya para Pandhawa ning gone nindakake semeti ana ing sanggar pamujan nuwuhake gara-gara ana ing kayangan. Tobat amane nggone Puntadewa nggone dadi ratu kumawani ngagem gelung-geling. Mongko ulun wis mangerteni yen to kuwi mau ora urung Puntadewa mung bakal mapaki marang drajating para dewa. Kepara dina iki ulun wis kepareng matur marang ngersaning Hyang Pramesti Bathara Guru lan uga tak andharake menawa Puntadewa wis nerak wewalaring para Jawata. Ngertenono Sengkuni. Tobat wektu dina iki para Pandhawa wis nendhal mayang ing Srala ora bakal mung nampa pidana Sengkuni.
agunging panuwun Pandya Betari. Dene paduka sampun nyembadani menapa ingkang dados atur panyuwun kula. Awit kula nggadahi kapitadosan menapa Pandhawa menika tasih sugeng wonten ing Madyapada. Mboten wurunga namung badhe njenggali dhateng pikajenganipun anak Prabu Duryudana. Ora sah dadak kowe mikir sing werna-werna. Mergo aku dhewe duweni karepan kepiye bisane Pandhawa kuwi tumpes. Yen Pandhawa kuwi tumpes tapis tanpa sisa tegese Janaka mati. Yen Janaka mati kelungguhan lananging jagat lancuring bawana bakal ndak paringake marang Atmajaku si Dewa Srani Sengkuni. Inggih Pandya Betari. Nanging aja lali ya, Ngger. Jer Basuki mawa beya kaya sing ndak aturake marang jeneng kita nalika ulun mrepeki marang jeneng kita. Nggih. Lamun kasembadan sedya kula menawi kula dalah anak-anak kula Kurawa Binjang menawi pejah sukma kula sagah dados wadyabala paduka Pandya Betari. Tuwin bangke kula dados cadung tetedanipun para wadya baju barat la inggih ngaten to. Tobat ya panen mengkono Sengkuni. Wektu dina iki praja Ngamarta suwung sing ana mung anak-anak Pandhawa. Mara enggal budalna wadyabala Kurawa mara nyawiji karo wadya saka Dandang Mangure. Saperlu mateni para pranakan Pandhawa Sengkuni. Inggih. Ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit tumuli bidhalaken dhateng anak-anak kula Kurawa. Aja kaya bocah cilik Sengkuni ulun kang bakal jampangi marang jeneng laku kita Sengkuni. Anak-anakku Kurawa rene nggih. Oh. Wonten dawuhan mundur sang rakyana patih undang ing Prawadyabala posur tambur miang suling pepandhen talutak miya bandira kakandha mawarna warna
Pindha Jalatyana Sri Kauryan oh Allah